marep dhewe. Mengke Tandara kula ing prenggon dani. Sarwa paduka kula ngaturaken wilujeng lho. Inggih, Mas Semar. Lulus Raharja sowan kula Niskala. Sembah kula kunjuk paduka Siwa Semar. Nggih Gus. Kula tampi dumawa sami-sami Den. Nyuwun sewu, niki wonten menapa kok katingal semengko pengawak Bajra Gita Hika ingkang hamengku gati. Ndika rawuh mriki saha kula raos kados nembe nandhang sungkawa enten napa Gus? Ninggih sowan kula wonten ngarsanipun Siwa, kajawi kula ngaturaken sungkem. Kula kautus pepundhen Pandhawa saperlu unjuk uninga bilih ing mangke negari Ngamarta nembe ketamen pagebluk Mayangkara ingkang pun dipapani panggenan awis sandang tuwin tedha ugi keparak pangereng ageng labet kathah ingkang sami nandhang sakit ingkang menika Semar mawantu-wantu panyuwunipun pepundhen Pandhawa ingkang dipun sarujuki Prabu Bathara Kresna supados Siwa Semar kepareng kaboyong rawuh ing negari Ngamarta menika. Mila Semar bilih kepareng monggo kula dherekaken tindak ing negari Ngamarta sareng kalian lampah kula. Nggih Den, nyuwun pangapunten saderengipun. Sampun kula tampi dawuh sampeyan samendang boten karempit Ndara. Mugi kawuningana saderengipun Ndara niki wau rawuh menika sampun kengkenan saking Ngastina tuwin Pancawati nggih dumugi wonten sudung kula mriki wigatos ugi badhe mboyong dhateng kula pramening Rembag ngantos dados tantang tinantang boten wurung badhe tuwuh pasulayan. Malah nambahi ruting pikir kula Den. Ampun mumet wae. Boten kula pun ngombe biomoringa. Nggih. Malah kepara kula nyuwun tulung paduka Raden Gatotkaca. Paduka pisah ingkang sami Bandayuda. Nggih Gus, mangsa Baranga sawergum asirah ndika misah tumunten katurana sami rawuh mriki nggih Gus. Kula badhe atur karampungan dumateng sedaya para duta kala wau. Nggih, sendika ngastaken dawuh Siwa. Raden Gatut monggo panjenengan jengkar mugi kaunglaken gamelan ngumandhang wonten ing awang-awang.